ano, pa, wang teko, hindi, pare ya, pare. Ya iya, lek, adik ewak Mardiono, wang kene, ya wang kene tapi kok. Oh. Anu nemang wis ora wati. Wis durung ora wati, aku mesak, aku mesak. Oh, 37 tahun gak mulai, Be. Makane kesasar ini, Be. Iya. Jadi demite kene ku lali. Eh? Lali. Kok demite kene iso ning ngono lho mang lho piye? Sampeyan bayangno ta? Nyaur, iki gocek nyaur. Liwati lho piye? Nyang iki senter ana Gong. Ya, krik kowe nggo anu kaya meneng ae. Nggo. Lha iki. Kae ana fake. Kae wani lho, berarti fake. Kowe gak ngerti. Kowe gak ngerti tak toples Pak Bles. Heeh. Awas kepalane Pak Bles. Kepalane wong iku awas. Lah iki putun. Cek Pak Bles, Pak Bles. Wis direkam ae. Wis direkam. Putun, putun. Bles, Pak Bles. Viral, Bles. Wah, wis tak rekam. Lah iya. Berarti iki mang ya. Ya lucu ya, lagi mang sing wong kesalane karo wong kanung. Yo, lah sampean lho ya opo? Asale nanti mang semen. Jangan kok dhuwur ya, Pak. Ngali ini kan. Payan niku karo kene ya kuyuran kene. Ya iya. Iya. Blaster. Itu mang blasteran ini lho. Ya, di Pak Mardiono ini berarti kan ya bolone Mbak Elpi. Iya. Pak Mardiono ya sak pancaran sampe aku lah iki ya sak adikku lho. Iku lho Mbak Elpi. Karo Fitri. Heeh, karo Fitri. Diterno lah ini, Pak De. Heh? Diterno. Ya jajang. Jam mlaku cagak iki dibatek iki. Iki lek engko yang dicokot tuh lho iku. Apa di metu lo? Lo gede. Kok mong tak takoni ora kok. Tak takoni gak ketemu apa. Kok. Piye ta ora gak meri. Dan apa-apa nih sih? Wong temen tak duduk yo, Bles. Kok gak masuk rene. Bakal temen nih, Pak Bles. Wong kok. Hah? Karuan iso ngomong kok. Bareng mari di operasi ngene terus jadi. Potong langsung dua ya, Pak. Ini kok lek mbacak kan yo. Ayo lucu menak. Ini kok kandangan lucu yo. Sik lek gak kuat ya bendel Pak. Kuat kuat ini sambut diri. Ini gratisnya Pak. Kira gratis plus. Gratis ya? Tak bendo-bendo. Kira-kira bendo. Peng, peng. Dan nyetir, peng. Kok boleh bareng, peng? Ini aku tak boleh orang dulu, ayo. Iya. Untung betul gue, peng. Gue betul aku, tak tinggal. Gue, ayo, men. Ayo, ayo. Masih iya, tak? Iya. Nah, si, peng. Iya, iya. Lumayan. Masih begini, men. Iya, masih begini. Sampai terus lampu, men. Terus tolong-tolong, no, Pak. Iya. Oh, iya, pinter, iya. Pak. Wes. Bisa itu uang loro? Bisa. Lebih bareng ya? Iya. Karena saya mungkin kawan alam ini. Ntarin. Hah? Ntarin. Yuk gak kuat sih Pak Bles. Sampai jatuh. Lah. Kawan rosong. Saya ambil aku dong. Eh? Dalam? Saya ambil aku. Ini belosok rono tadi.
Tapi kok rawang ketih masuk iso mlebu langsung di Paulus ya. Iki kategori gak so. Kategori wong. Kuwi iki ketemu nang kene to mate. Lho, ana sih. Ana sih bareng. Oh iya. Ketok lho oleh. Padha. Oh, lha iki sing iki sing anu kucing iku sih. Iya. Iya. Iya sih. Sing dodol kucing pakan kucing. Ya lha iya ya berarti bentar. Heeh. Ayo. Sing dodol pakan kucing iki. Yo. Wong nyepet ning barongan iso koyo ngene. Bengi-bengi. Tangane dadi tagak ngono. Ogak. Sabar. Aman. Iya. Ya itu. Heeh. Nah, itu jamaah ono tangane mak dadi tagak ngono. Ya ini. Itu tanda itu. Dompet. Kapan? Lampu musim bentar. Sandale ini kok ada, Jan?
Sandalmu, man. Awas rida. Sik, sabar. Ajur sikile. Menang-menang mlebu kono lek njak wong aja antah. Jane balon ning ngene iki lho. Wah. Pedot ya sandalnya? Pedot. Bapaknya pedot itu iya sih pak. Ayam dia ada yang ewangnya. Iya. Sebenarnya sampai siapa pak? Anu nih. Mbak Elvi masuk. Lapa ya mam masih mam. Lah iki mlebu. Sawang buku ono ya, Pak. Jero ngono. Ya ya ya. Wes iki wes. Karek metu iki wisane. Lah iki Bang piye sandale? Iki tak lah ya Mas Anto. Iki sandal kowe. Jero wosok kok ono. Ae Mas tak tenang oleh nang ngono. Ana pecah ta nang omah. Gak ngene Mbak Elvi kono lho. Iki tak ono. Jero wosok iki. Oh iya. Lah iya kok iso mlebu kene. Maja. Ketoke, Pak. Ya wong ke. Sedane termasuk. Iya. Kok mate nang kowe iki. Awas, dubur ala nyetek. Awas, kung Mas Nok. Awas. Oh. Jarang iku, jarang ku. Awas dure, Kong. Alan Mas. Ah, gak layak aku mang mulai nyetrum tekan kono kok telorot-telorot. Sampe lahor ini ya. Ke jam pira mang Pak? Sore iki mah. Ayo yo, piye mau mangane? Salah. Wis yo, Pak, wis yo patene yo. Wis. Ya iki jenenge